Duwe sarung, duwe kreket, rawani nembung. Kena lenga yen ra nekat ora tinggal lunga. Yeah.
grompol tek rujak jeruk metaraman kalongking lan gandarwo momong suto jurang jugruk pripil gonjol thank you.
gledak wae sar. Tak opo? Tak mung gledak karo rada ndelik iki ngopo? Gledak iki jam pira? Jam pira ukurane jam 8 wae lagi wis. Iki saya larut malam. Saya suarane ya larut. Ning ayam kan. Ayame piye? Sing nyuling salin. Gembira. Nyuling tanpa dikai mic kok. Karo sentit sepur. Ini yang marah kayak gembira. Ini sebabnya rasa ngerti aku. Apa? Sandilan pilar. Surat ditandani pilar. Kayak pilarnya lo doyong ngalor ya. Ayo. Matno. Mula linggir ada nuak ngelongi supaya aja ngebiak ngalor. Kayaknya orang ngerti sambang diring. Cawa apa kang ini? Cawa galetak ini. Cawa galetak. Terus galetak ini terus. Galetak angkatan suara. Aja sing angkat kowe aku. Nah nek kowe aku tok salah siji kok ya bareng. Sing genawane sak wektu iki aku ya Zar. Pak iya to sing rasane. Sing wektu iki sing wani lagi aku ya Zar. Karo Mbak Tuk, Mbak Tuk wis kenal karo Mbak Tuk iki. Wis. Cokletak ajeng nggelek Bali-Bali meneh iki gendeng apa gendeng manuk bodang manuk manuk bodang pencet namuk tak menang sar kok iki. Jerak kowe ta ya. Nek sing ngendang kok ngendang to iki. Sing ngendange ngletake ka ngger iramane ketikel anggarep sesek malah rangkep sar kowe aku ya bingung. Tok arep gerongi ya deg-degan lho, malah cah iki malah bamban menah. Mongko aku ayem ae sar suwuk lho. Malah bali malah rangkep. Mongko suara kowe gerok iki malah di bamban menah. Wong ngendangi jamune apa ya? Namanya percil, percil. Percil. Je, ana lari kok terus aku ngangi tangan kok terus percil. Percil iki dicekel anyep kae. Lah, kono sing digolek anyep-anyepan. Kulan ngono lho. Kae ora golek anyep-anyepan. Apa? Kebanjiran. Yo, iki pinuju prana. Iki anemu hopengmu ngantuk ngantuk ngono ngantuk apa 7 to kae ora 8 ora 8 wis engko ngundhum ana aja nganti ketok kene ngantuk ngantuk iki malah ke 8 ora ke 7 to maksude ngundhum ana rampung iya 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 aja nganti iso iya aku iki dikeki gendeng klasik ya gerok. Iya. Dari gerok sing marake rame-rame ya gerok. Tanpa aneng pilihane aku kira swara tanpa duwe pilihan petingane tanpa eneng. Ora kok. Nek kowe maksa duwe ya. Apa? Angger gendeng pop. Wah. Eh, siji pop loro pip. Nek pip, pip wis seneng malah kowe. Iki iki awake dhewe meneh. Ha iya ta. Nah putri-putri wah tak etung siji, loro, telu, papat, lima lek iki ming di pensiun wet iki. Wah cepakane kok di PPO ngoten macet. Nyuwi. Nyuwi. Bakul kios. Lah golakan.
ajeng gelek Bali meneng. Isih melek to. Apane lurip? Sik tak menake sik. Iya ya. Sarung wis tuwa jeneng gledake. Dawi rebe iki. Aku arep takon kowe pupung lagi jam 5. Nggih to. Gamben sida latihan ora? Oh. Terus malah ning rat kowe. Aja kok tebus iki sik beratke kowe. Ning malah beneran ora sida kelangan to, Sar. Ya sudah mawut-mawut kok. Ora mawut-mawut dirayah. Tentang bedayan. Bedayan Ramadho. Bedayan Ramadho. Bedayan Ramadho. Jologo. Sumban sesuai ya matuk. Ngono simpatik yang bangsa klasik. Oh. Ramadho ora perkara bedayane. Apa? Teng jelempah. Ngakur ke wong telu kok. Dewe-dewe. Sing ngono ngalah. Jeneng ngelek, jeneng ngelak. Jeneng ngeluk. Ajeng gelek Bali meneh.